kang rapto ana kene Anoman iki Raden salawa paduka Raden lopun Anoman ngaturaken pasegahan para krami Raden ya Anoman tak tampa kali dening ati Yai Gondronoyo sugeng rawuh Yai oi yo Anoman selamat lagi hidup sakira aja ini Raden Anoman aduh sapa kasatyan Madukara mun tekan ini bakal marak sowan ana ngarsaning Sang Begawan Bima Suci yen diparengake aku bakal anyantrik ana kono Anoman. Li Raden nembe kemawon kula dipun timbali dening Sang Begawan Bima Suci. Sang Begawan paring dawuh paduka dipun ajeng-ajeng enggal sumangga kula dherekaken sowan ngabiyantara wonten ngarsaning Sang Begawan Bima Suci Raden. Yen tetala ana dawuh mangkono Anoman ayo derekno sowanku ana ngarsaning Sang Begawan Bima Suci. Sewatan drona Arjuna wis dadi panganti-antiku. Sira wektu dina iki wis prapta ana ing Arga Kailasa. Inggih Sang Begawan keparengipun Arjuna suwita wonten ngarsa paduka dados siswanipun Sang Begawan Bima Suci. Kepareng kula nyuwun pejangan kawruh panunggal. Anoman sira sumingkira aku bakal paring dawuh kawruh panunggal marang si Arjuna. Duh Sang Begawan sampun dangu anggen kula kepingin piringaken pejangan jlentrehipun kawruh panunggal keparenga kula badhe nderek miringaken. Anoman ya siku dawuhku yen pancen sira bakal nemoho sira kena sapu dendaning dewa. Meraina semu bayang haruna kadinetraning anggara apa sabdaning kukilaring Janaka
kawruh panunggal nunggaliku sawiji nyawiji loro dadi siji ana sing ngarani manunggaling kawula lan Gusti Gusti lan kawula sira dadi satriyaning Pandhawa tinitah ana ing Madyapada iku ngemu jejibaan duwe sesanggeman yen sira wis bisa nindakake darmaning kasatriyanmu besok bakal cinadhang ing kasuwargan nanging yen sira weya marang ing pakartini rasi besok bakal antuk sapu dendaning dewa sawetara kawruh panunggal kang dak paringake marang jeneng sira cukup semene dhewe Arjuna sumingkira kae sajayar kono tamu Ladalah iki sing jenenge Begawan Bima Suci kondange sundul langit gelem ora gelem tak obrak-abrik pertapanmu kowe entuk dawuh Bathara Guru kowe digawe ngamuk digawe srik Gurami ketak blejeti ladalah kono to wau Sri Bathara Sena sumurup anggane Risang Bima Sena ya Risang Bima Sekti jajannya mawa cahya eling mangertos bilih ingkang nyawiji dhateng anggane Risang Bima Sena Sang Hyang Padha Wenang